Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ta'ala wa li syafa'ati rasulina sallallahu alaihi wasallam susun jami'i musannaf jami'i sanadina jami'i masyaihina jami'i mu'allimina Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kola sadika sapa Kyai Musannaf warawalan riwayatake sapa al-faqih Abu Ja'far bi isnadihi kelawan isnade al-faqih an Abdillah bin Amr lan saking Abdillah bin Amr radhiyallahu anhuma annal mu'mina setuhune wong mukmin idza wudi'a ing dalem nalikane den salehake sapa mukmin fil qabri ing dalem kubur yuwasa mongko den jembarake alihi ing atase mukmin fi qabrihi ing dalem kubure mukmin sab'una apa sab'una pitung puluh apane diroan diroi tulan ing dalem dawane. Terus ngendikane al-faqih Abdullah As-Samarqandi isnate saking dugi Sayyidina Umar. Ngendikane ngeten, wong mukmin, tiyang mukmin niku nalika diselehaken teng kubur. Terus tiyang sing sampun sedo, tiyang mukmin sedo disalehna teng kubur niku kuburane alam barzakh niku dijembarno, ngoten. Dijembarno. Lah jembare niku kubure niku 70 dira. 70 dira. Terus dawane niku 70 dira. Panjang luase 70 dira. Nah, saat dira niku wonten perbedaan pendapat. Saat dira niku wonten sing gampangane niku nggih setengah meter, ngoten. Setengah meter, wonten sing sekawan dosa 6 cm. Gampangane nggih setengah meter. Terus kantun nopeno kali 70, wonten kirang langkung nggih tigang dosa kalian meter, ngoten. Niku ambane dawane. Dan itu tiyang mukmin menawi disalehno teng kubur. Watun syaru lan den gelar alihi ing atase mukmin apa arwayahin pira-pira aneh-aneh. Wa yusaru lan den tutupi sapa mukmin bil hariri kelawan sutra. Fa in kana mongko lamun ana apa ma'ahu tetep ing dalem sertane mukmin apa syai'un suci-suci minal Qur'ani saking Qur'an kafa mongko nyukupi hu ing syai' apa nuruhu nure mukmin. Dados tiyang mukmin niku nalika teng kubur alam barzakh niku kecuali niku 7 dira ambane kuburane, ngoten.
niku digelar wewangen-wewangen, wangi-wangi ngoten. Terus ditutupi kalian sutra. Nah niki alam gaib ngoten. Alam gaib. Boten kinten-kinten sutrane kepiye boten usah dibayangno. Niku tiyang mukmin ngoten damel keimanan. Lah menawi tiyang mukmin sing sedo niku betul saking Al-Qur'an. Duka niku senengane ngaji Quran ngoten. Gampangane napa sing dicekel niku Quran dadi wiridane mbah niku maos Yasin tiap hari napa maos Tabarak Al-Mulk tiap hari napa kulhu dadi wiridane utawa Al-Muawwidzatain lan sanes-sanesipun pokoke saking Quran nggawa Quran niku cukup mangke teng kuburane niku padha ngoten padha. Mane niki perlu nek kula panjenengan sedherek gadah wiridan Quran ngoten duka napa niku sing diawali sing disenengi napa senengane Yasin Yasin aku ditinggalno senengane Tabarak Tabarak boten kedah sing panjang boten senengane jenengan maos napa kulhu nika Al-Ikhlas boten apa-apa damel wiridan damel samping alam barzah teng alam kubur niku mangke dados kok kadang ngoten. Sampun fa illam yakun mongko lamun ora ana apa syai saking Quran juila mongko den dadosake lahu apa la kedue mukmin apa nur cahaya mislu syamsi ing madani srengenge fi qabrihi ing dalem kuburane mukmin. Terus menawi boten gadah tiyang mukmin iki istimewane tiyang mukmin niku kok boten gadah cekelan gampangane boten gadah sangu bedinane lah kepiye ame maca Quran wis mripate delalah ame ngapalno Yasin delalah lo lalali ngoten wis gampangane ora duwe cekelan Quran ngoten ora duwe kok sithik gampangane wis disane maca sholawat misale Qur'ane malah lali dosa mangke sampai ketabrak-tabrak ngoten. Mulane mas Qur'an itu nggih wonten nika wonten hukum tajwid ngoten. Dados sesuai tajwid ngoten. Daripada nika mas Qur'an kok malah napa boten sesuai tajwid niku mangke malah saged dinanati Quran. Mulane niku dikane kanjeng Nabi rubba qari'in lil Quran wal Qur'anu yal'an. Wakih akeh sing maca Quran, tapi ora entuk syafaate Quran, malah entuk laknate Quran. Niku mboten hati-hati. Mulane sebagian guru sing hati-hati atos-atos, hati-hati. Luwih-luwih nok ngirim ahli kubur. Niku nok ngaji Quran sing hati-hati temenan. Soale nok Quran iku lek maca boten sesuai kalian tajwid. Niku mangke dugine teng alam barzah niku boten hadiah sing sae, tapi malah geni ngoten. Malah geni. Nyuwun sewu, Quran iku saged maringi syafaat, nggih saged maringi laknat. Saged nglaknati ya iso nulung, ya iso nyiksa. Ngoten. Niku Quran. Lah niki wangsul. Dados menawi tiyang kok mboten gadah Quran, maksude amalan Quran duka napa niku. Delalah wis mboten gadah sangu Quran sing diandelno. Menamun nggih niku iman mukmin ngoten. Lah niku kaliyan Gusti Allah niku didadosaken kuburane niku nggih wonten cahayane sing madani srengenge. Dados kuburane itu nggih padhang. Niki tiyang mukmin.
yang mukmin padang, dadi padang terus kaya rino terus. Wa yakunu lan ana sapa mukmin mithlahu ing padane mukmin kamithril arusi kaya umpamani kemanten. Tanang kang turu sapa kemanten wala yuqiduha lan ora den gugah sapa kemanten illa ahabba kejaba kang den demeni sapa ahluha keluargane kemanten ilaiha marang kemanten. Fatakumu mongko ngangi sapa kemanten min naumiha saking turune kemanten. Ka'annaha kaya setuhune kemanten iku lam tasbah durung marek sapa kemanten minhu saking naum ngoten. Dados tiyang mukmin niku menawi dilebetaken teng kubur kecuali padang niki mangke niku madani tiyang sing dados kemanten ngoten. Dados tiyang mukmin teng alam barzah niku kaya kemanten. Terus boten enten sing saged munggah ngoten. Kecuali sing disenengi teko keluargane. Kemanten digugah kancane boten bakal tani ngoten. Kecuali sing disenengi ngoten. Lah niku mangke menawi kemanten niku tani ngoten. Dados tangine niku kaya iku durung marek, durung tanek ngoten. Dados kemanten niku gampang semungi ya jepura ngoten. Semungi jepura mulane ten balaghah nika sampai nika len maringi syair ya naumutul nika. Dados wengi sing dawa aja cepet-cepet ngoten niku nek kemanten niku ngoten. Dados kaya sewengi niku kaya dadi sedhiyu ngoten. Niku nek kemanten. Mulane tiyang mukmin sing teng alam barzah niku ngoten. Kaya niku sedhiyu. Sebabe napa? Pikantuk kenikmatan sing kepenak ngoten. Lah nek tiyang sawangsule nek tiyang kafir niku kaya ya sunyi ngoten. Lah kok mboten sunyi. Sak menit mawon, sak menit nek nggon sing peteng dikancani karo wong sing ora nyenengno agamane sing diwedeni nek donya sing damel contoh napa. Misale karo grenduwu, karo pocong kan turu sak menit karo pocong, peteng dedet ora ketok ngoten. Suarane medeni ngoten. Semenit mawon mboten setunggal dinten wis kaya sunyi. Dedek kabeh ngoten. Lah niku teng alam barzah sampun. Lah saniki wa innal kafira lan setuhune wong kafir yudayyiqu den rupekake sapa kafir alaihi ing atase kafir apa kubruhu kuburane kafir hatta tadkhula sehingga mancing apa adla'uhu pira-pira iga wekase kafir fi jawfihi ing dalem wetenge kafir ngoten. Lah sawangsule nek tiyang kafir ngoten niku kuburane niku rupek ciut ngoten. Ciut sampe nika balune iga wekase ngoten. Iga wekase ku ditekuk-tekuk ting sampe sing teng weteng diremek dicepit ngoten. Wa yursalu dan utus alaihi ing atase kafir apa hayyatun pira-pira ula ka'amsali anakil bukhti kaya padane gulune unta ngoten. Fatakulna mongko padha mangan apa hayat lahmahu ing daginge kafir hatta layadarna sehingga ora ninggal apa hayat ala admihi ing atase balune kafir lahman ing daging ngoten. Lah tiyang kafir niku wis kuburane niku rupek ngoten. Dicepit kalih niku kalih bumi
niku Gusti Allah ngutus ula niku diculno. Ula sing teng alam barzah niku diculno. Lah ulane niku gedhe ngoten. Madani gurune unta. Ula-ula iku kaya madani gurune unta terus nyokoti. Daginge dicokoti. Sampai daging niku entek. Mboten enten sing tersisa. Ngoten. Iku teng alam barzah, tiyang kafir ngoten. Fayur salu mongko ngutus lahu marang kafir malaikatul adabi ing malaikat adab sumun bukmun ma'ad sumun kan budek bukmun tur bisu umjun tur wutuk ma'adum sertane malaikat apa makomiu pira-pira godho min hadidin saking besi yadribuna kang mukul sapa malaikat ku ing kafir biha kelawan makomi min hadid niku dados Gusti Allah kecuali ngeculno kewan-kewan ula niku Gusti Allah ngutus malaikat ada malaikat sing bagian nyiksa. Lah malaikat iku sumun bukmun umyun. Jadi malaikat iku wis gampangane ya budek bisu mboten saged ningali iku sebagian malaikat iku bagian nyiksa. Ngoten. Dadi sesuatu dingerti sebagian tugasku anjene nyiksa. Ngoten. Lah tujuane napa? Tujuane iku la yasma'una supaya ora ndungu sapa malaikat sautahu ing suarane kafir. Ngoten. Fayarhamuhu mongko ora padha welas sapa malaikat ada. Wala yubsaruna lan ora padha ningali sapa malaikat adaku ing kafir. Fayar afu bihi mongko dadi sebab welase malaikat bihi kelawan kafir. Ngoten. Dados Gusti Allah ngutus malaikat niku sing sumun bukmun umyun. Niku supaya napa? Mboten ndungu jaritane rintihane wong kafir sing disiksa. Dados dilana mboten ndungu ate didamel kaliyan Gusti Allah ngoten. Supaya napa? Malaikat sing mboten mireng, mboten saged ningali, ngoten. Mboten saged ngendikan. Niku supaya niku wong kafir njaluk tulung-tulung, ngoten. Disiksa, digebuki kalih niku godhon niku sing teko wesi, digandeni, ngoten. Digandeni niku supaya jerit-jerit mboten ndungu, ngoten. Senajan malaikat kok mboten didamel ngoten kaliyan Gusti Allah malaikat. Niku nggih sakake iki wis koyo kelaran boten tapi niku ate didamel kaliyan Gusti Allah boten mireng jaritane rintihane wong sing disiksa ngoten wis budek ngoten niki malaikat sing diutus kaliyan Gusti Allah malaikat ada nyiksa wong kafir niku kados ngoten terus boten jaritane terus mboten saged ningali gampangane larane digandhen iki kira-kira sing rusak apa digandhen karo mesin ngoten sirahe ajur ngoten niku malah kan mboten saged ningali ngoten mboten saged ningali dan saged ningali niku mangke dados sebabe malaikat iku sakake mulane kaliyan Gusti Allah didamel ngoten nah niku menawi tiyang kafir pun Fatuk rodu mongko den pintukake alihi ing atase kafir. Apa annaru genine neraka. Bukurotan ing dalem esuk wa asyian lan sore. Ngoten. Akhire niku dipintokno, gamane didelokno, diketokno. Diketokno genine neraka. Dados neraka dibuka tapi dereng saged dilebetaken ing neraka dibuka mawon didelokno niku iku panggonan ngoten esuk sore ngoten niku terus
niku menawi tiyang kafir niku kados ngoten niku. Dados disiksa kados ngoten niku. Mulane nyuwun sewu. Niku kuburane tiyang Islam niku boten angsal. Makin ana wong kafir boten Islam dikuburno di kuburane boten angsal. Soale nopo? Tiyang kafir boten Islam, nyuwun sewu pejae boten Islam. Niku nalika diadab, ngoten. Diadab sami-sami ahli kubur, ngoten. Niku saged mira, ngoten. Jatuh sing tiyang Islam sakake ni, ya Allah Gusti gembur-gembur. Niku lho diluar. Boten angsal, ngoten. Lha niku tiyang kafir no mati kados ngoten niku. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya saestu anggen kula panjenengan sedaya ibadah ngabdi dhateng Gusti Allah pikantore dan Gusti Allah lan kula panjenengan sedaya maksud yang enak selamat ing dunya selamat wonten ing akhirat bejo wonten ing dunya bejo wonten ing akhirat mulya wonten ing dunya